Ganti lagi pisan nang sepatunya sangop. Lan won ngap. Monggo. Dan sepatu kok nganggur kabel Pak? Iya no. Sepatunya mas didikor lho Pak. Dikor piye toh? Dan nganggur gabus barang no. Lah apa gabus ki nggo dekor tok to Le? Lepas kan aku kan mobilnya dia nggo gabus. Gabus ki gunane ora nggo dekor tok ya Le. Enteng no. Le ngertimu nggo apa wae? Lah nggo layang asu bunda pesawat kae iso. Lah ngertimu ning ndi? Lah wingi ka ning manan anak sing dodol. Oh. Lah kok kowe ra tumbas? Tumbas. Yang bapak nangun ini pas-pasan no. Pas-pasan piye to Le? Sangmu wingi iki wis akeh lho. Oke, numpak motor ning buri oke. Numpak motor ning buri piye to? Goceng. 5000. Malah jebule digolem to, Pak. Yo. Iki sing jenenge lem made in dhewe. Lagi dicampur apa, Pak? Bensin. Bensin apa orang gue motor, Pak? Nek dicampur gabus. Ngene iki. Nah, dicelup. Loh. Loh. Iki dadine lem lem. Loh. Ngene iki. Jenenge kreatif. Gila kreatif apa mah ribet. Ribet piye ta? Wong garip nyampur lho ngene kok malah ribet. Sing ribet piye? Boros. Yo ora. Wong iki lem gawean dhewe kok boros. Ya bapak apa iso nggawe bensin? Ora. Nang nggawe gabus? Ora iso. Nang tuku bensin piro? 10.000. Nang tuku gabus? Regane piro? Tuku gabus ya yen sak lembar kuwi ning fotokopinan kono ya 5000. Kok wis tuku lem sing siapa kae? 8000 ora ribet. Ngene iki aja digagas ribete. Sing jenenge proses ya ribet ngene iki to Le. Proses, proses. Monggo. Yen gawe dhewe bahane jik turah. Jik iso dienggo, ngono lho Le. Aturane bensin apa payu didol, Pak? Ya ora payu. Ning iki kan iso dienggo motore buke. Oh, ngono ta, Pak? Iya no. Aturane gabus yang nggo motore buke, Pak. Ya ora. Gabus sok nggo motor ki arep nggo apa? Nggo nyatet to, Pak. Lah sing dicatet apa? Ya angsurane motor, Pak. Sok dicatet ning kene. Kurang 5 sasi. Loh. Lah kok ora kelet. Anggap menah sing ngantuk, Pak. Ngantuk piye? Iki luwe. Pengen mangan. Gabuse palsu iki ta, Pak? Yo ora, iki gabuse asli, Le. Lah bedane palsu karo asli apa bapak mudeng? Ya mudeng no. Kita lho iki lho lho yang gre gabuse empuk ngene iki asli yen lho atos kaya ngene iki iki jenenge palsu. Palsu ngawur ngadur iki. Mok jare mok